Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barakallahu fi umurikum. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Jamaah ingkang dipun rahmati Allah. Inna ibadi laisa lak alaihim. Ingkang ngatosipun sak temene sira iblis ora kuwasa ing atase kawula-kawulaku. Menika ing dalam surat Al-Hijr ayat 42. Dadi senajan iblis kuwasa njrumusake kawulane Gusti Allah ing dalam dosa lan kemaksiatan, nanging iblis ora bakal sanggup ngalang-alangi ampunane Gusti Allah marang kawulane. Iblis sing sampun gadah hak nggodha anak turun Nabi Adam, nggodha ing dalam kemaksiatan lan dosa, panggah ora iso bendung sifat pangapurane Gusti Allah. Sing senajan to iblis pun gadah setempel, tapi gawani nuduh kelawan pasti yen wong kuwi bakal dadi ahli neraka. Tapi saniki nembe usum wong utawa kelompok wani ndakwa sedulure muslim sesat utawa kafir tur dadi ahli neraka. Aja sok gampang ndakwa sedulur muslim sesat utawa ahli neraka selagi ni iji enek neng atine tauhid. Sepiro hebate wong nuduh ora jaminan dadi nyoto. Soale iso-iso sing dituduh malah oleh anugrah lan rahmate Gusti Allah. Dadi aja melu-melu iblis mblusukake sedulur muslim. Iblis wae wis wani kuasa jrumusake ora wani nuduh yen sing digodha pasti dadi ahli neraka. Tapi wonten golongan utawi kelompok terang-terangan wani nuduh sedulur muslime dadi ahli neraka. Nek pun ngoten niku berarti pangkate wong iku mesti sak dhuwure iblis. Terus kok enek tonggone sampean apa kancane sampean wani nuduh panjenengan sing sesat kafir ahli neraka, sampean guyu mawon berarti wong niku pangkate sak dhuwure iblis. Luar biasa kekendelen nglangkai hae Gusti Allah. Nggih mugi-mugi mawon kula lan panjenengan dipun tebihake saking sifat seneng nuduh sedulur muslim dadi ahli neraka. Mugi-mugi sekedhik menika beto manfaat barokah dumateng kula panjenengan sami. Kirang langkungipun nyuwun ngapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barakallahu fi umurikum. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Idza kuntu hasin faqul inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Jamaah ingkang dipun rahmati Allah, kabeh menungso mesti ngalami sedih. Kabeh menungso mesti ngalami susah. Lah hakikat sedih utawa susah niku iso nyudo kekarepan hawa nafsu. Hawa nafsu saking arahe bunga-bunga utawa seneng-seneng. Jadi iso uga rasa sedih utawa susah kuwi dadi siji kesempatan sing diparingake Gusti Allah kanggo nyadarake batine manungsa.
Dahneo hebat yen menungso iso gawe rasa sedih utawa susahe dadi sarana takarup utawa ngepar marang Gusti Allah. Aja malah nalika sedih utawa susah banjur putus asa utawa mutung. Niku sing dadekake pedhote rahmate Gusti Allah. Dadi apa wae niku wonten zakate. Lah zakate akal niku diparingi rasa susah lan sedih. Wong sing sedih utawa susah ora bakal ucul saka penjalukan. Monggo golek ana sedih utawa susah panjenengan. Banjur munajat dhateng Gusti Allah. Digoleki. Dadi sampeyan duwe sedih, duwe susah niku banjur ndang munajat utawa jaluk dhateng Gusti Allah. Monggo sedih lan susah kula lan panjenengan didadekake wasilah utawa dalan ngresiki lan nyuceni batin lan sarana kanggo munajat dhateng Gusti Allah. Nalika obahe sedih utawa susah muncul agi-agi dibalekake marang Gusti Allah. Dadi ampun piyak-piyak nalika panjenengan ngalami sedih utawa susah masalah apa mawon begitu muncul dan aki-aki dibalake datang Gusti Allah lan aki-aki munajat utawa nyuwun datang Gusti Allah panyuwun panjenengan supados kesedihan panjenengan lan susah panjenengan enggal-enggal dipun angkat dening Gusti Allah. Terus sepindah malih menungso mesti duwe sifat sedih lan susah. Niku murni peparing Gusti Allah supaya aduwe ora duwe sifat sombong. Ora duwe sifat gumedhe ben sadar nek batine menungso niku yen duwe sifat sedih lan susah. Nalika ngonten iku ndang dibaleni dhateng Gusti Allah. Kados kaidah niku wau, idza kuntu hazin faqul inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mugi-mugi sekedhik menika mboten manfaat barokah dhumateng kula panjenengan sami. Kirang langkungipun nyuwun ngapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barakallahu fi umurikum. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Jamaah ingkang dipun rahmati Allah, Kanjeng Nabi sampun dawuh, amdalu ibadati umati qiraatul Quran. Luweh utama-utamane ibadah umat ingsun yaiku maca Quran. Wong sing seneng maca Quran kuwi bakal barokah uripe. Kebak barokah. Dadi sapa sing pengin diberkahi bondone, diberkahi keluargane, diberkahi penggaweane lan apa wae sing ana ning wong kuwi monggo maca Quran sak bendina senajan to sak lembar utawa sak mampune. Wong sing seneng maca Quran sak temene ndidik sing maca tanpa disadari yaiku imane bakal tambah, atine tambah tenang, tur tentrem,
uripe kebak bunga lan dadekake qanaah ing dalam urusan rezeki. Tur sudo guyonane. Terus wong sing seneng maca Quran kuwi fasihe nalika guneman tambah nyoto. Mergo napa? Mergo wis ora enek lafat lan ucapan sing ora pantes metu saka lesane. Terus digampangake ninggalake kumpul-kumpul kang ora manfaat. Tur digampangake ninggalake perkara-perkara kang gak patut sing wis tau dilakoni. Lah kuwi kabeh mergo ora liya atine saya padhang saya mencorong. Dadi sapa sing pengin barokah uripe ya nyedakono Quran. Dalam artian maca Quran senajan to sedina sak halaman. Sewalike sapa sing ngedohi Quran ya saya adoh saka kebahagiaan. Saya cedak marang kehancuran lan saya sempit kehidupane. Terus monggo raketang sedina sak halaman utawa sak lembar di wola-wale ngoten iku diusahane maca Quran. Paham ora paham sing penting diwaca. Ora sah balapan nek maca, kalem-kalem dinikmati. Kaya-kaya panjenengan nek maca Quran iku disawang kali Gusti Allah. Terus dinikmati nek maca Quran. Umpama mampu ning sahalaman, nggih sahalaman mawon. Mboten usah angah-angah sampai bahasane wandi wanjus sedina sajus. Malah panjenengan kepailan kerepotan agar ndadekake ora ikhlasi. Sing nyaman pripun maca ya sak mampune. Isone sak halaman nggih, sak halaman. Dene isone sak ayat nggih mboten menapa. Mergo walau ayatan senajan sak ayat. Nanti piye carane kula ben sami tansah nyedak Quran raketang sedina sak halaman. Ben barokah uripe. Mugi-mugi sekedhik menika mbeta manfaat lan barokah dhumateng kula pinjenengan sami. Kirang langkungipun nyuwun ngapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah.